Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman. Ini jumpa lagi bersama Alat Abot di channel saya ini, Alat Abot. Ya, ini adalah alat abot. Alat abot ini lagi ngisi minyak solar. Karena tidak diizinkan mengisi sub BBM dengan dirigen, maka dari itu kita mestinya mempunyai tampungan sendiri. Biasanya kita pakai dirigen, bro. Saiki anggo tampungan dhewe. Mergo nek metu ning dalan gedhe ning aspal ngono kuwi dalane klothok kabeh, sing tanggung jawab sapa? Lah supaya ngono kuwi. Tapi kita arep tuku minyak BBM sub BBM apa kae ngono ki enggak entuk anggo dirigen. Jadi awake dhewe iki operator ki kontengan ki gawe bak sing gedhe. Jadi ini pesene kan Pertamina langsung. Kadang Petronas langsung ya. Jadi kirone kaya kono gue rek cak. Lah saiki kiye wayahe lagi ngantri. Nek ngantri kiye yo ngene iki. Iki jenenge ngantri. Siji wis rampung, siji mlebu. Siji wis rampung, siji mlebu. Iki jenenge dosan. Alate jenenge dosan. Sing sitoke caterpillar. Caterpillar loro, dosane loro. Ini adalah pengantrian sub BBM. Di sini ngantri, BBM-nya itu jadinya ngantri. Iki ke jenenge lagi ngantri. Ini nang gawean kene iki alate mesine wakeh rek. Akeh nemeni soalnya alate abot-abot kabeh. Kae sing diarani istana kurcaci rek. Istana kurcaci ya rupane bentuke kaya kurcaci ngono kae rek. Jenenge istana kurcaci. Lembur kae, lembur kae. Arek lembur nang kono kae. Iki odong-odong iki rek. Ya odong-odong iki sing gawa jenenge mat. Mat sentet iki. Mat. Arek Tulungagung. Mat jenenge.